Halo dulur-dulur, video iki kita bakal bahas opo sih rinitis akut kuwi. Gejalane opo wae saka rinitis akut kuwi. Yuk kita bahas. Sing pertama, opo sih rinitis akut kuwi? Nah, rinitis akut kuwi yaiku peradangan akut sing terjadi dalam beberapa hari. Biasanya terjadi dalam pitung dino, neng lapisan hidung sing iso ditandai beberapa gejala. Mau kan pengertian seko rinitis akut? Saiki, opo sih penyebabe? Nah, rinitis akut kui iso disebabke goro-goro infeksi virus atau infeksi bakteri. Rinitis goro-goro virus iku sing paling sering terjadi. Nah, biasane disebabke rinovirus, respiratory syncytial virus, influenza virus, para influenza virus, karo adenovirus. Infeksi virus biasane awal saka terjadine infeksi bakteri kanggo sing wis dewasa. Lan nek rinitis mergo bakteri, biasane disebabke bakteri pneumokokus, Staphylococcus karo Streptococcus. Nek kanggo wong sing wis dewasa, rinitis bakteri biasane menyusul rinitis virus, tapi kanggo sing isih cilik biasane langsung kena rinitis bakteri ora saka rinitis virus. Nah, sakwise kuwi, apa sih faktor penyebab rinitis akut kuwi? Ono beberapa faktor iso kena rinitis akut. Ono faktor eksternal karo internal. Faktor eksternal atau lingkungan biasane goro-goro suhu sing tiba-tiba berubah. Misale udara panas dadi dingin. Nah, nek internal disebabke karo daya tahan tubuh sing rendah. Selanjutnya, apa sih gejala saka rinitis akut kuwi? Gejala rinitis akut sing awal mirip karo gejala alergi. Biasane ngrasake bersin-bersin, irunge tersumbat, karo matane berair. Terus kita yo iso ngrasake pilek. Nek infeksi mergo virus, inguse kuwi encer. Tapi nek infeksi bakteri, inguse dadi kental saka dino ketelu tekan dino kepapat. Nah, bar kuwi ana gejala liyane kaya demam karo lemes. Nah, kan saiki wis ngerti iki, apa kuwi rinitis akut, apa wae gejalane karo apa wae penyebabe. Nah, nek misale dulur-dulur kabeh ngerasa gejala sing mau, langsung diperiksake ning dokter spesialis THT yo, aja nunda-nunda. Engko malah iso infeksi sing luwih parah. Suwun ya dulur-dulur, semoga iso bermanfaat. Sampai ketemu ning video selanjutnya. Dadah.